Ngono. Iki apa, Truk? Supitan. Supitan? Iya. Supitan nanggap wayang? Iya. Ora jailemu kaget, ora mergane saiki wis arang-arang. Nek cara bapakne awake dhewe mbiyen jaman taun 30 tahun sudah 98 sudah 30. Kuwi wong duwe gawe mesti supitan ki nanggap wayang. Aja kok supitan, selapanan kuwi nanggap wayang kok. Ning jaman semono ya ora kaya saiki reng wong nanggap wayang saiki jarine tanggapan sing larang. Ayo jane kurs rupiah ya padha wae. Wong jaman semono kuwi ya piyaga ki di opahi 20 kilo ki senenge ra jamak-jamak. 20 kilo ki ya iso tuku apa-apa jaman semono. Iya. Jane ya ora beda kok, Truk. Ora beda. Supitan. Ya. Alhamdulillah iso nampa job ning nggon supitan ya, Truk. Ya, seneng. Wong saiki aja kok supitan dadi manten wis arang-arang kok, Truk. Ha iya. Arang-arang dadi manten. Maksudnya dadi manten ki wis arang-arang nanggap wayang. Heeh. Iki supitan ta, Truk? Wah, jan. Berarti aku mbiyen dadi sopet kae njaluk Semar kon nanggapke wayang ngene iki gayeng ya, Truk. Bajane. Aku mbiyen ditari. Ngopo, Gong? Aku ki nek nyambut gawe ki jane pikir aku wis semangat nek anggere mambu bumbu ngene iki mana. Bumbu apa? Ya enak banget. Kowe njaluk ora kudu tetep semanggem. Iya, ya pancen bener. Ha iya. Ane aku mbiyen arep njaluk dewa ki wong supitanku supitan masal. Ha iya. Kuwi entuk kari dhewe. Dadi wis ora mbentuk. Bogeme selak kesel. Anggure mbiyak-tel. Aku ki kari dhewe ya wis tangane wis kesel, arep kepiye-kepiye ki wis ra iso dadi mung waton disilake terus wet ngono. Oh, ora pati apik. Rada mencos. Rada mencos ora. Ha iya. Nek ya kuwi arep kaya ngapa saiki wong supit ki ora lara kaya mbiyen. Ora, saiki ora lara. Mula cah cilik-cilik saiki nek mbiyen jaman mbiyen mesti ngenteni lulus SD. Lulus SD mlebu SMP kuwi lagi nyuwun supit. Wah, saiki cah kelas 1 SD wis njaluk supit kok, Truk. Wong supit ki ora apik, ora lara. Tur saiki wis ditari. Heeh. Nyuwun sing pripun? Mboten kraos sakit 1.800.000. Dadi manut rega. Ha iya. Sing nganggo laser apa 2,5 juta. Ming disorot tok wis apik. Oh. Heeh. Sing nganggo diperban 500. Sing nganggo bengok-bengok iyong-iyong 150. Oh iya. Berarti ditari. Kok kowe ngerti? Aku ki bar nyupit ki anakku Oh. Anakku ya njaluk sing ora lara. Dan ming dinehi kaya sorot abang-abang kae srit ngono kuwi wis dadi apik kaya apa telot. Waduh. Kaya apa telot? Rapi, rajin. Nah iya. Ning kok campo kowe ndelok ngene simbah-simbah biyen sing lahiran tahun 40. Oh isih sugeng lahiran 40 45. Supit biyen ki mung nganggo lading nges ngono tanpa nganggo ditambani. Oh iya. Ditambani nang omah mung dijukukke sawang gendeng kae. Dipupukke karo madu. Oh. Mula bentuke ngene wong biyen ki eli-eli. Asli tenan ra goro kuwi. Wangun nek teke saiki. Ha iya. Ya bener ya. Ya pancen ya kan kabeh mawa teknologi kok ya, Gong. Ha iya kok ya. Iki mulai nganggo laser. Heeh. Sesuk taun 230 ki wis asal dadak nganggo laser. Lho, nganggo apa? Nganggo pistol. Lho. Bocahe nang kono kon ngethungke tembak saka kene tuwar. Hilang apa-apane. Resik. Ha iya. Sing jenenge supit tuntas. Supit tuntas ora. Petro. Iki tetembangan sing kepenak. Iya. Sindene dimanfaatke. Kose to ora mbaya ngekeki kesempatan kanca-kanca ki men ngisi amunisi. Urung ana sing rampung kok wis tetembangan. Ya mesake to. Omong-omongan sik. Ha iya. Paling ora 5 menit meneh men kanca-kanca ki tuntas le dahar bakmi. Ha iya.
Ya mesake nabuh sewengi kok tanpa diisi. Ha iya. Oh, kae sing ngrebape isih molor-molor lambene. Dintani sik rasa kesusu. Molor-molor. Ale ngemplok bakmi iki isih turah mengisor dadi kaya enak banget rasane. Ha iya. Dan sip. Ha iya. Ayo ngembang sing kepenak, ngembang sing gumyak. Ki mau sore ana pamundutan jane terus apa? Ana pamundutan uler kambang. Mau sore rak gayeng-gayengan pisan. Ha iya. Saiki digawe sing kepenak. Ya, sing mat-matan. Heeh. Gare ora sampe lu mat-matan. Ora genah mripate. Lak culek mudar lho. Mripate Kang Mas ki pancen wis kaya ngene iki. Manike ora rata kok ora mat-matan. Sing tegese mat-matan ki sing klasik-klasik, sing kepenak-kepenak. Oh. Engko mbubarke wong delok ora? Ora. Iki do prei kok ya. Heeh. Wong dene ana sing kepareng arep kundur, ya kundur, wis ora apa-apa. Ya. Wong jenenge sing jeneng melek sewengi iki nek ora kulina ya tenan kok. Heeh. Rekoso ning awak iki tenan. Wah, ora mung cukup disaur turu sesuk. Ning sing jeneng organ-organ tubuh ki pancen kudu ngaso. Ya. Nek bengi ngene iki pancen kudu ngaso. Mripat kudu merem, cangkem kudu meneng. Organ-organ tubuh kudu tetep kabeh ngaso ya. Mula nek ora kulino melek sewengi ya bebayani tenan. Ya, ngono ya. Kanca-kanca ki wis mulai terbiasa malah uripe wis kaya kalong. Heeh nek do turu gandul. Ora perkara kaya kalong ki maksude aja kok meng turu truk kanca-kanca ki. Memangan wae gandul kok. Tegese gandul kancane. Ha iya. Iya. Aja kok mangan. Udut wae gandul. Kadang kala ming sangurek. Ngono nek ketemu kancane, nek ndeloki kowe kaya ngopok rasane. Rokok kok kaya ngene iki rokok apa? Pokoke maido sike, men dinae kesempatan ngrasake ngono guys. Nyumetke terus oh ya enak e. Nah. Mengarep njaluk ya kata-katane wong njaluk ki ngono kuwi. Heeh. Nggih matur nuwun. Waduh. Ketoke iki ana sing welas karo aku terus. Terus disusuli wedang uwuh. Ha iya. Wedang uwuh ki godhonge biasane sithik ki kok akeh banget ya. Engko gek mung dikukupke uwuh ngisor kono. Ya ora wis mesa maido karo sing ngekeki senengane ora. Curiga ya aku. Ya ora. Oke, kaya ana masa wedang uwuh ana dong tela barang. Uler kambang. Ya, sing nyekar sapa? Mbak Orisa. Ya. Sesuk sesasi meneh mayang nang gone cedhake Orisa, ta, Cak? Kuwi merti dusun. Ha iya. Jombor, Pak. Nang ndi? Jombor. Nggih. Jombor Klaten. Mboten, niku lho. Nang kono ya ana Jombor to? Nggih. Oh, iya. Kampunge Orisa jenenge Jombor. Yo, diwiwiti. Slendro apa pelok? Ayo njajal pelok sing kira-kira ana tantangane ora mung slendro tok. Njajal pelok. Yo. Ana tantangane. Kok isih ditunggoni maratuamu padake ora. Iya. Melek sewengi maratuwane Orisa. Yo. Neno neno sae tatose dua lulu wis kangelan dipaido ya lagenduk lho bingung meh slendro peloke kok mambengi ra melu kok ya mambengi kenal didepi slendro pelok karo abahe ki rono. Pelok 5 nggih, Pak. Ya, pelok 5 papat sangarepmu. Pokoke sing kepenak. Aku butuh tembang uler kambang kuwi sing kepenak. Ya. Mergo sing piyai mresani bengi iki sing kuat melek biasane piyai sepuh di atas yuswa 50 mula caosana uler kambang. Ya. Sing enom-enom ya akeh. Padake kok ming 50 munggah ora.
Sing maksude sing isih kepareng lenggah lho, Tru. Yo. Dewa Tirta Nah, kowe nyinden sing ngendangi dalang iki ngati-ati. Ya. Mas Sukadi iki Dewa Tirta, umpluk lho. Kok umpluke piye? Dewa wis ngarani, Tirta wis ngarani. Dewaning Tirta iki umpluk. Terus Nendra sapa itu? Mas Sukadi dul kadangku sepuh saka Sukoharjo. Sukoharjo? Heeh. Kendangane kok iso dobel-dobel suarane. Apik tenan ya, Gong. Heeh. Nek pengendangku ora mungkin ndrek-ndrek wis ilang. Heeh. Ilang nende. Mbah, aku ora ngerti aku. Kok iso ndrek-ndrek iki drijine kepiye? Lah nek drijine pengendangku wis ora teko trampil. Kari siji. Mangga. Wetan nyenengke ya Gong. Ndreng-ndreng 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 kaya rasane kaya petil dhewe-dhewe. Lah iya. Drijine. Ana sing mrong, ana sing mrene. Ana sing kari ya. Heeh.
Jan nyenengke. Wah, jan. Ayo cah ora-orane biyen ya pengendang, ya dalang, ya pengukir, ya dodol gamelan ya. Werna-werna ya nyopet barang. Ngawur senengane ora. Ha, ki mau jenenge ular kambang, Tru. Ya, wah jan penak tenan. Mpun mawon Pak nek dituruti ra entek-entek. Aduh tanduk. Kowe anggere eneng penabuh kepama kok rumasamu ra trima lho. Jenenge kuwi ora iso hidup semati. Lho, kok ora iso hidup semati? Ngene lho. Nek aku kuwi ibarate kaya dene poso. Poso iki nglakoni tapa? Sewengi ora mangan, ora ngopo-ngopo ming kancaku ming wedang karo udut. Ha iya. Kuwi cah ora-orane kanca-kanca ki ya melu prihatin. Oh. Ming udut karo wedang. Nek ngehi panganan aja gelem kuwi jenenge hidup semati. Nyambut gawe bareng ayo do dilakoni, etuk oke ayo do didum sithik. Entuk sithik ayo do ngaku sambatan. Ha iya. Ya ngono kuwi. Ora kok kene nyambut gawe kok kono dodol abdal kuwi jenenge ora nyawiji ing ati. Ha iya. Bener kok bener. Ya. Penak banget iki mau. Iki mau ana sing nyuwun sinom pari gegek lho, Tru, Parjata. Parijata? Ya. Diaturake sing karep nyinom parijata sapa? Wah, aku enek kendangan kepenak ngene iki rasane. Aja sok ngono kuwi pengendangmu gelo. Oh. Nek kowe ngalemi pengendangmu, wah berarti selama iki aku ora dianggep. Pengendangku ya apik tenan nek ngendang. Dian ngendangi sapa-sapa kok ya apik. Pengendang kok nekate ora jamak-jamak. Urung didrodhok kok wis tundlep. Tundrep ora. Ya. Sinom Parijata ngaturke pesinden saka lor kono. Ngendi? Semoyo. Berbah Sleman. Iya. Putrane Pak almarhum Ahmad Jais. Bapakne barang wis ora ana tok sebut. Ya main kondang. Heeh. Ibuke omben-ombenane apa piye? Apa? Boyem. Bu Boyem. Ya mangga, Mbak. Wahyu Krisnawati. Ya. Neno. Engko ndak dilaporke tanggamu saiki takon sing alus sebung men seimbang. Heeh. Oh, lah saiki jebul Wahyu ki ora mung jempalitan tok, alus ya apik. Ha. Ora jembambasan. Ya yo. Gironge yo, Reng. Oh, siap. Kak, siapke gironge. Heeh. Setyane kelakon
Sinombari Jata kuwi mbiyen tekan saiki kaya dirungokke penake Raja Majamaya Tra. Jan iso nganyut-anyut ning ati. Iya. Monggo jame jam yamene iki. Wah. Rungokke Sinombari Jata bar klebon bakmi. Monggo terus disuguh teh panas. Udute kemebul kae jan lende-lende jan. Wah. Heeh. Iya. Yo. Marem ning ati. Mangga. Kepati iki nek upama ngundang uyon-uyon warga Lasena piye ya terus apik tenan iki nek kon uyon-uyon. Nek uyon-uyon durung paruan apik lho. Masa? Hah? Apa gunung? Sapa? Paciran. Main nanti. Pak Lurah. Oh iya. Lurah Yorisa. Nyuwun capek gunung, bandem kanthil ya kaget aku. Iya. Tak kira nek ana apa-apa kanthil ana hubungane karo demit. Ha iya. Ya capek gunung diaturake. Monggo. Masak jak omong-omong. Ha iya ora apa-apa kok ya. Ya, apa langsung capek gunung? Aja ngono ora. Dirampungke sik. Monggo. Agamane wis aku sengit aku lho kok sengit ngopo penggirang loroe ra tau kompak. Mbok suatu saat ki Kang Sense. Ngapa kowe? Hah? Coro. Mulane nek arep nyindan ki adus. Coro ki ra manggone nggon kecing-kecing kuwi. Ayo wis sabar, tenang wae rasa kuwatir. Ora. Iya. Wis mesti mlayu wis to. Ha iya. Oh coro, kok wedi ro coro. Wis ora usah kuwatir, ora do jengat-jengit ngono. Carane mesti wedi girap-girap. Lah ngopo? Ayo merosi. Coro. Ayo dintekke. Ayo coro ya mungsuh. Kurang udan. Ya. Hamba
mau jenenge Sinom Parijata. Heeh. Ki mau Pak Lurah sing bandem kembang kantil menyang panjenengan ingsun. Iya. Pak, sapa jenenge Pak? Wajiran. Heeh. Pak Wajiran. Heeh. Nyuwun caping gunung. Ya diaturake mengko ndak. Gelo penggalihe. Ah iya, nganti Pak Lurah ora diaturi caping gunung nek nganti terus lerene dadi lurah. Lho. Aming ora dikai caping gunung kok lerene dadi lurah iki nyambut gawe apa? Ya wong kagol atine iki iso lho. Wis iso aku ora arep dadi lurah. Lho, mergane napa, Pak? Wingi ra dikai caping gunung. Iso jeneng kamanungsane. Ha iya. Ya. Nano. Mana? Wah, digerambyang sik. Ya. Di nganu ya. Oh, dikai samsu aku. Samsu. Samsu jendes. Ha iya. Nek wong Gunung Kidul ngono kuwi. Nek wong ade mek samsu. Nek wong Kyai Gunung Kidul samsu endes. Samsu ji. Ayo saka Angting Merana saben bengi. Nah, semono nadane no. Ya, jenglengke ora gong. Membangkitkan suasana dijenglengke. Ya. Saben bengi nyawa yes, suarane mengkari ngolah iki. Heeh. Wah, mempeng balen jengkleng marem. Yen memajang jejere ya. Iki nek ngendang hati-hati lho iki garapane ora ngapur lho. yen memajang mung nganggo janur kuning. Wah. Ayo, Gong. Apa? Sikilku gringgingen e. Mumbul dhuwur-dhuwur ki ha jeneng wong tuwa ora sok begijikan. Sing sak madya wae. Ayo, Mbak Elisa. Kembang wae weton. Kembang wae weton. Jengleng ki matane dienggo. Tiba ning sirahe kakangne ora. Nyun ngapunten saking marem kowe. Mbok nganggo sepatu bal. Orang baru olahraga ya kowe. Coba sing nang omah kaya. Ha iya, wah, keplane jan suarane wah babu. Saking serune ya. Wah, nggure bedake kendang ditenono kowe. Ya ora bakal bedah kaya. Yo. Pacitan. Yo monggo sak lajengipun. Pacitan. Palaran ketro. Sarabi
jan apik tenan iki jan. Pacitan dung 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 dang dang tugung tugung tugung. Kok kuwalik kok? Kuwalik ora iso apa? Gempul kenongmu iku kuwalik. Apa iya? Kuwi ora iso nabur rasa. Lanjut. Ya. Wetane. Presake. Lho. Sing panas ki cakepane kok presake ngopo? Apa iku? Aso aja mepet. Ora, kok keprakmu macek ki ngapa? Sikil kadang ora terkontrol. Oh, nyoba dhewe jempolku ki. Jempol sikil ki saking kerepe le mancal ki nyoba dhewe. Aku ki mbok. Iya. Aja kok jempol. Iya. Tangan ngene iki yo, takono bojoku nek ora percaya aku ki nek turu ki kadang kala sok mlindur sok mayang. Oh, to. Tanganku goceki culakne ngono kuwi. Tok didemek Mas lagi angler meneh. Hah? Ngopo? Nglindur. Oh ya terus turu meneh. Oh. Heeh to. Pokoke aku anggere ana organ tubuhku sing nglindur tangi dhewe iki mesti digugah karo bojoku. Sosok sira iki mak jenggelek ngono kuwi blora. Oh, ndasik. Lanjut. Iya. Panas udan tekek. Udan panas aling-aling tapil saping gunung ireng kepruk watu mudhar. Apa wis tuwek iso nyanyi. Ora padha nyanyi apa. Ayo apa? Misowa. Oh, ayo dikeki men kanca-kanca nyambut gawe. Semangat. Misowa sampe gunung yo lah yo Mas. Yo, dadah siap. Misowa sampe gunung yo lah yo Mas. Mempeng ta, Tru? Jan semangat. Aku lepon bakmi ya. Coba ora ana apa-apane yo. Misowa sampe gunung ora yo wah. Yo lah yo wae, yo ora yo luweh. Lanjut. Ya. Nadyan wadon. Sarta sing nyengkareng. Ayo wetan dhewe. Heeh. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang. Wah, dilanggamke sing kepenak. Dialuske sik engko terus dikasarke. Ya. Tegese dikasarke, dijaipongke to. Ya. Monggo, Ibu Prastiwi dalam kurung SpongeBob. Nggak iso terkenal lebih tenang. Mangga, yuk. Dek, ayo, Dek, semene, oh kaya Bagong ora. Aduh nek ke SpongeBob. Oh iya, ya iso ora Prastiwi sing, wujon.
Ora apa-apa nak, ora usah isin. Lah ya akeh banget kok kowe iki nganggo ukuran. Ya jenenge wong cah kos ki ya ngono kuwi mumpung di ana wong neneng kos ya ming Indomie. Ayo gak didahar, ayo gawe. Gawe wis. Kae kowe iki mangan sik. Agak dimplok. Iya wis ben. Dilek lho. Monggo, ya. Dek jaman berjuang jur kelingan kendang ora ketoke ora ketoron ngendi-ngendi tekut gendut tak ngendi-ngendi tang ketemu gede ya modar ora ayo wis tamatke nek bos ayo biyen mantan pengendange Swargi Abah Entus oh kuwi pendereke ngendang ya apik ayo terus oncat terus madeg seniman dhewe iya nang omah apa-apa ditatai ha iya pendapane wong barang-barane ditatai ya diseneni kok ya mangga ya dek jaman bener terus jarene wos tekan aku jan iri lho Tru iri piye aku ki iso metro iso gareng iso bagong nek kon ngendang ki biyen aku ya trampil jaman nom-noman wo Swargi Mas Kaca ki sing ngendangi biyen oh iya weh domongi aku ya tau ngendangi Swargi Mas Tono iki aku ya tau ngendangi oh
Mengandangku kenanganku biyen apik. Samploke wis ora tau. Heeh. Ayo iri aku nek ono kencang. Kaya iso mlaku dhewe drijine. Mula didine sok dilatih. Men iso mlaku dhewe. Ha iya. Mangga. Ora nganggo reng. Biasane mau tang deng tang. Tak kok tang ora. Ya. Syukur, mangga. Syukur bisa nyaman gulung desa. Petra, iya. Caping gunung dilebokke neng Jaipongan. Monggo caping gununge rong rambahan. Sing sarambahan salembar, sing sarambahan rangkep. Heeh. Wis marem ati goreng. Iya. Ayo Geti Bagong. Aku ki nek kon nembang-nembang Jawa ngene iki janjane males. Lho. Mergane aku ki soalé pecinta Rhoma Irama. Iki nek dilebokke lagune Rhoma Irama ora masuk, gamelane ora masuk. Upamane lagune apa?
Piano mari main lho. Piano. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Yang mana? Yang ini Pak Guru. Yang mana? Yang mana? Mi sosol du sosol. Awang urut ki abjad, urut ke nadawe. Mi sosol re, sosol. Re iki kere apa? Kowe iki ya ora dong iki ora senengane. Bagong ora kaya Cahidan. Bagong ora kaya Cahidan ayo. Nembang sing apik, sing cara kuno. Apa ya? Ah manut sak karepmu. Aku ki nek kon nembang sing cara kuno ki lali ya. Oh. Iki mau slendro. Pelok-pelok. Mas aja dipleroki. Goblok. Kuwi tembange ora mas aja dipleroki ning. Ya kanca ning gisik gembira. Weh, ora padha. Mas aja dipleroki. Kowe sing blon. Ya kanca ning gisik gembira ngono. Lah sing iki mas ayo dipleroki. Ngono. Gong, kowe nek molak-malik ngono kuwi iki rumangsamu apa apik? Kuwi iki sing ngripta ya nganggo ngulir budi ora ngawur. Sing bener ya kanca ning gisik gembira. Ngono kuwi. Yo, heeh. Buka celuk. Hah? Buka celuk. Ya kanca ning gisik gembira alerap-lerap banyune segara. Dangdut iki to. Dangdut. Apa ana ora dangdut mau? Saking tresnaku rong dangdut wae. Tangi turu gregahe bojoku langsung tak jan dangdut kok. Wah iya. Begitu nyetel radio ceklik ana lagu dangdut. Rembulan. Langsung bu lagi ngrajang tak candak tangane cek. Yo, so aku. Wah. Saking tresnaku ro dangdut. Nek ndi tak luruk Oh. Oh to. Palapa apa? Waduh. Sodik, weh lah. Sodik bakul sate dongkelan. Waduh. Sodik iki penyanyi baru bakul sate dongkelan ora. Yo. Yo, Kang yo. Yo kanca nang gisik gembira. Thank you.
kowe iki nembang kok tanpa gerak, tanpa nyuwara. Apal ora, Gong? Iki mau waca Demang. Prau layar. Hah? Prau layar. Ya kanca neng gisik gembira, alirap-lirap banyune segara. Angliyak numpak prau layar ing dina Minggu keh pariwisata. Alon praune wis nengah, biab-biub banyu binala, ora jemu-jemu karo mesem guyu ngelak banyu ngono. Biab-biub banyu dibelah binelah. Hah? Binelah. Ora dibelah? Ora. Binelah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake longkra rasa lungkrah linu lesu ade jawel Mas. Jebul wis padang wis sore witing kalopo katon ngawi-awi prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk ayo padha nyicil. Oh. Aku esuk-esuk kok nyicil senene. Oh iya. Ndak ora. Ayo Seba Galundara Sumitra. Weh. Mbah Mitra tegase nggotan rene apa udu? Udu Ndara Sumitra. Oh tak kira nek bapak kose kanca-kanca mbiyen Mbah Mitra. Ndara Sumitra kok Mbah Mitra ora. Mbah Citra kae ora Mbah Mitra. Heeh, kowe lha iya kok kadingalem, kadingaren. Kadingalen temani sowani ya, Tru? Yo. Nganggo gendhing apa? Sakaremu sing mayar-mayar wae. Heeh. Janeng yaning talaga kati langit mambang pandhep pasulan upamaneka lintang toya kusuma yana sumawur
Semarika den prayitna semuriris semuriris eko balik Blegegekugek sadulita mel lah iki mboten pangling Ndara Sumitra iya Siwa Semar aku ingkang mraptu ning Karang Kadempel Siwa Semar bekti kula katur nggih Den iya ndak tampa ora liwat tiba padha-padha Kyai Nayantaka Dara bekti kula kunjuk nggih Den iya nala garing ndak tampa Ndara bekti kula katur iya Petruk ndak tampa Ndara bekti kula katur nggih Den iya Bagong wis ndak tampa enten apa Gus Janur gunung kadingaren lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel mongko sampeyan boten paring pangandikan teka Jawil kalih Semar tumunten kula dherekaken tindak sampeyan pun prapteng tengahing wana niki ajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa lho Siwa Semar kula ora jenak nggon kula nggah ana ing ngasatriyan nalika dina ing kepungkur wanci anggara kasih Sumitra nyumpena panjenengan nyumpena iya pasumenanipun menapa ora kanthi kanyana-nyana aku weruh marang panjenenganing Kakang Mas Abimanyu nalika semana kinudang-kudang dening Kanjeng Ibu Wara Sembadra dititihake ana ing Palwa dumadan ora kanthi kanyana-nyana banyuning Bengawan katon bena wekasan Palwa kindang kapracundhang amung kari Kanjeng Ibu Wara Sembadra ingkang pungun-pungun anandang rudatin Kyai Semar pralambita iki apa Kyai mungguh werdine piye Siwa Nayantaka Semarika den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kocap kacarita nalika semanten Dian Sumitra wis nganti sanggeropat punakawan medal saking tlatah Karang Kadempel manjing tengahing wana kendel sawetawis jibeg bebeke ngalih nenggih Sang Nayantaka mulat pangandikanipun nenggih Raden Sumitra ing ceta anggadhahi raos was kuwatir dhateng kawontenanipun ingkang Bendara nenggih Raden Abimanyu kedadak samya mireng tangising lare saking salebeting wana satemah kaget kadra wekasan sangga para panakawan mangono pangudas wananing Lurah Semar Badranaya Petra pripun kowe krungu apa Reng kowe krungu apa Reng aku ora krungu apa-apa iki Gong kowe krungu apa? Sik, do meneng sik. Nek Semar omong ki ra do omong kabeh. Dirungokke. Apa sing dirungokke bapak ki Pakde kudune mesti krungu. Ha iya, meneng-meneng. Meneng sik, Mar. Iya iya dirungokke sing tenanan. Krungu aku saiki, Tru. Aku kowe krungu. Tur mambu. Aku pecah sirahe ora. Sik tak do meneng ora do sembrono. Mangkel aku senengane ora. Kowe anggere engko pisan kas tok baleni wak jejeki linggis lambemu ora. Ora iki serius iki. Oh, ayo wis amene kok, Tru. Ngapa? Iki sing nonton ganti ibu-ibu nggawa anake nggawa tuwet-tuwet. Ora ketok kaya swara bocah Gong. Wah, wis nyemelangi nang tengah alas kok ana swara bocah iki kok gak brayut. Brayut ki apa? Brayut ki memedi sing gawa anak pirang-pirang kae. Ngemike kiwa tengen.
Terus gendong anak, weh tenan ora aja cengangesan kuwi. Aku durung ngerti brayot kok. Munji bocah, gendong bocah kiwa tengen, sikile ganduli bocah, tangane diganduli bocah, nuntun bocah. Bocahe pirang-pirang ijik meteng, kuwi jenenge memedi brayot. Oh iya, wis tau ora apa? Urung. Aku iso omong. Critane Kyai Sepo mbiyen iki ngono kuwi. Oh, to. Ora do sembrono nek ana bayi nangis ning tengah ngalas to bengi-bengi aja do sembrono. Saya banter iki, berarti arep mrene to. Ayo do lunga. Oh, situ. Iki ketoke bocah tenan iki. Nek swara demit iki mesti sok ana, sok ilang, sok ana, sok ilang. Iki kok terus-terusan iki, Gong? Iki mesti swara bocah tenan. Heeh, Pak iki swara bocah tenan. Kenten swarane bocah niku sapa, Ndara? Bocah tenan kok, Den. Iya. Siwa Semar iki wujuding bocah tenan. Wah, Jan. Sapa kowe? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal ning alas. Piye to? Brayot udu? Udu. Aku tak ngono ya? Bocah tenan kok, Gong. Wah, Jan. Bangsat iki wong tuane. Iki mesti hasil hubungan terang gelap. Hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuang iki. Wah, wis dosa nglekepe nae tok. Nek ana kaya ngene iki do ora gelem tanggung jawab, Jan wis menungsa apa? Pono kawan Petro. Dalem, Den. Iki sapa titipriksanen? Aku sing pinter nitik kok. Lho. Lah iki Kang Raka Ndara Abimanyu ngoten lho, Ndara. Panjenengan kok tenger iki. Kakang Mas, panjenengan kenging menapa? Impen sampeyan kok durung-durung wis ndara dase. Alah ndara, sampeyan boten siram pinten dinten. Ampunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah iki nek esuk ki nang mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah, Gus. Walah. Lah kaya mesem e. Akhire nek Ndara Wijaya Bul bokonge Semar. Dari ing semilak. Kaya senyum karo aku. Tiwas tak rungkepi, wong tuwa. Antil mencelat kowe. Sesuk nang nggo sarung ki sing robok. Sarung cupet nggo sarungan. Den. Jenengan kon iki apa to kok terus-terus iki? Kok tas.
nang ndi kok salah to aku. Wis asah metu wae. Kakang Mas panjenengan ki ing menapa? Kakang menapa, Den? Bocah niku kengraka niku sajake wis sawetara teng tengah alas. Tutuke klecam-klecem. Niku bocahe ngelak manggendong ayo jak bali teng negara Ngamarta. Laruta saking kutha Sanggara kulayan Tandalasa Hamangku sang Tyauta Manalendra Muda wonten sawenehing jejaka ingkang ngaglat tengahing wana nenggih menika ta warnane satra saking gisiking samudra atmajaning Dewi Anggana Warik nenggih Bambang Anggana Dewa ingkang mijil saking gisiking samudra nalika semanten angenam-nam penggalih mapan wonten tengahing wana mulat praptaning Sang Sumitra ndodhong-dodhong punang jabang bayi. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur ana wujuding jejaka ingkang ngaglah ana ing tengahing dedalan kowe sapa takon marang aku mburi saka ing pertapan gisiking samudra putraning Kanjeng Ibu Andana Warik aku Bambang Andana Dewa Bambang Andana Dewa iya dasar kepara nyata kowe sapa Raden Sumitra Raden Sumitra iya ingkang mburi sapa aku Semar aku Gareng aku Petra aku Bagong nuwun sewu Den iya Petra piye peranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ingkang ketingal Dadat monggo Ndara Abimanyu keng Ngraka kaningaya teng tengahing alas. Ora mungkin Ndara Abimanyu niku iso mbrangkang saka Ndarawati tekan tengah ngalas. Mesti ana sing tumindak culika. Monggo teng mriki sing ngenten namung Bambang Andana Dewa niku. Mang takoni. Napa niku sing ngajeng gendhak sikara karo Ndara Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendhak sikara karo Ndara Abimanyu? Ayo ngaku kowe, Nadana. Lho. Dono Andana Dewa. Ora ngerti perkarane malah nucuh marang Andana Dewa. Ora usah dadak mbok tutup-tutupi. Ayo kowe ingkang gendhak sikara karo kadangku sepuh Kakang Mas Abimanyu. Kowe ingkang ikara ning tengahing alas. Ora usah dadak selak, ora usah dadak kumbi. Ngaku ora. Sampeyan sing gendhak sikara karo Ndara Abimanyu nganti Ndara Abimanyu mapan tengahing alas. Bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Lah kok dadi mang sia-sia ning tengahing alas.
Iki sapa malah muring-muring karo aku. Wis muring-muring wae. Ora ana menungsa liya kejaba sampeyan. Berarti sampeyan sing gendak sikara karo Ndara Bimanyu. Wah, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungsan. Ora pantes kowe urip ing alam padang. Nek ora lega rasane atiku nek ora males lara winang. Gerahe Ndara Bimanyu ning mapan ning tengahing alas. Aja ngawu gawar-ngawur, ngawur wae. Dar wae. Wen sisan wae pokoke anggrana wong ketok tak salahke. Omonganku ya, Tru. Ha iya. Ndara Bimanyu nganti nangis, nganti kaya entek luwe mripate nganti mentrul-mentrul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentul-mentul. Ngomong gak apa lho. Iki lho, nisor mripat iki blenduk-blenduk nek kaya kowe nangis to. Ha iya. Wis bener kowe Nalagari. Ora usah dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu, keridane Andanadewa bakal tak rampungi ngatos-atos, Ndara. Iya, Nalagari. Wong ngendriya mangungkung. Sumitra ngongasake kaprawirang nadyan lagi sedhi lho wae aku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu nyata satria pinunjuling apa-apa mrunjuling akerep nanging apa kira-kira kowe kuat nadhahi jemparinge Andanadewa linepasake saka Gandhewa
tumancep ana ing dadamu Rasirna marga layuja dundang Raden Andanadewa Raden Sumitra. Yamuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tuwama dadane Sumitra jemparingmu iso gawe babak kulitku aku meguru karo kowe Kakang Mas Abimanyu Kakang Mas sampean kok mboten nglenggana lho. Sampean dilepasi panah ora apa-apa. Lha kok jebul panah itu mancep nang gigire Ndara Abimanyu. Ludira sumembur kados mekaten. Kakang Mas, kula mboten mangertos. Andanadewa kowe mateni cah cilik kowe. Tak dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ra ya ora terus rumangsane ndasku ki watu apa ya. Kanggo pancatan wong pirang-pirang. Andanadewa penyakit kowe. Kowe ngeculke panane urung iso manah ki aja iso manah. Sing tok. Apa jenenge kuwi? Sing tok panah karepmu. Ndara Sumitra, ning ngerti ya, kena gegere Ndara Abimanyu. Den sampeyan pripun, Ndara? Bagong. Dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis seda. Dudutno panahe Bagong. Nek dudut gek dut ngono. Aja dintul-entul ndak Kakang Mas malah kloso lara. Gegere bolong semono kok bocah. Gegere bolong kok kon ora tekan ning pati. Andanadewa, amuk legane atiku kowe. Kang Mas, kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartemtu kula badhe nepataken dening pepunden. Awit kula sampun wantun anggendhong Kakang Mas Abimanyu kula ajak supados perang mengsah Raden Andanadewa. Kakang Mas, monggo kula dherekaken kundur dhateng negari Ndrawati supados rinukti dening Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna. Kakang Mas.
Iki sapa? Batur Ndara Sumitra. Ora iso manah ya aja manah. Ngerti ora aku manah kena sapa nyok? Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah! Mudir. Setan. Panamu ora kena Ndara Sumitra. Ning kena Ndara Abimanyu. Salah bocah wingi sore digendong dijak perang. Mangkel aku. Ndara Abimanyu sedo. Ndara Abimanyu sedo kena panahmu, Cok. Jan-jan, Cok, jan-jan. Setan kowe. Ora duweni. Raden ya Raden. Ayo. Iki gamelane kok do meneng wae iki piye? Piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oh, doyak terus doyak yo. Lah piye? Andana dewa nyemplung segara. Coba ya iso nututi nyemplung. Waduh. Petro. Moh. Angkel. Aku ora iso renang kok. Gareng. Biasa ora adus ning kali to. Nganggo bane. Oh. Ora iso lanangi. Malah wong sing tememan ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Glagepen aku. Senengane kowe iki aneh-aneh kok. Konjur maklung ora. Petro Gareng Bagong ora ngrampungi perkara. Sedane Ndara Abimanyu ditotoi patine awake dhewe. Woi! Wes. Kene ya cethek-cethek ndasmu kowe. Kowe mun njaluk pundi aku kowe. Aku ora ngene. Aku ngombe tenan. Santai kok, santai. Oh, ora usah mbegan tenan to. Wis gong-gong ora dikul. Ora diklekarke kok. Niki jenenge Ade. Aku rasa mbegan to ya golek Semar yo. Andana Dewa anakku cah bagus ya gene. Sawetawis kula tuwi dhateng dedharatan. Nanging jebul pinanggihipun kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Tobat. Ana rubeda apa? Kula dipun westani mejahi dhateng lare. Tumunten kula perang kaliyan kadangipun lare menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun. Kadangipun lari menika nanging kenging lari menika satemah pejah
sedaya ingkang momong lare menika sami ngoyak dhateng kula tobat. Apa kira-kira sing padha ngoyak kowe wani manjing dalaking samudra nyatanipun sami wantun tobat. Anakku nggir kono semingkira mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Aku njero segara kok ana gua apik banget kene, Pak. Lho. Terus? Kayak rene. Lho. Kok Pak Bos? Ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok glelenge ra jam. Petroke ana wong lucu senengane nggane. Welo. Bela. Aneh. Piyayi kok kaya ngono lho. Jan wis. Kare ngentek-enteke temenanan lho. Wela. Edan ini. Ya terus. Ana wong bagus ki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis. Semar. Nggih. Nolo Garing Petruk lan kowe Bagong. Tobat. Pengan pirsa dateng lak tiang-tiang menika kuwi ponokawanku. Piye? Lah ponokawane kok bujung-bujung datenge putra. Mangriyen. Kok nyebut keng putra menika? Aku Andana Warih. Andana Dewa kuwi anakku. Lah bapakne ya iki. Ngandel ora. Jan. Nang ana trit nang kene trit. Telotak. Lho ya semen iki ya ngopo ngono lho. Po senengane ora. Ono apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap sing mandukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andana Dewa. Sebabe kula caos prisa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Mboten. Kula temokke teng alas. Lah banjur Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemokke kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian Kang putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup, ling surup. Dadi perang, kok Kang putra nglepaske panah. Ora kena Ndara Sumitra, ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye? Ndara Abimanyu seda, Ndara. Andana Warih wonten paring ada kok. Bab iki ora kena disangga entheng. Mesti ana lakon ingkang tumiba lawanat majaku Abimanyu. Manjinga Kalpika. Mengko mangsa kala ingkang wis tak temtokake, sira lan anak-anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Andana Warih. Kelepat tenan ora? Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andana Warih, kowe manjinga. Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Enggak aku sono ditepungke aku ora setuju. Ya iya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Ndra. Nek Ndara Janaka ki nempungke Andana Warih karo Andana Dewa ki garwa lan anake aku ora setuju. Aku pokoke iki setuju Ndara Janaka ki mengentuk Ndara Abimanyu. Anu sembot. Anak-anak Ndara Abimanyu wis titik kuwi. Ndara Srikandi, aku jane ora pathok-pathok. Larasati ora cocok. Manuhara kuwi meneh. Dadi kuwi jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to. Ora.
Asli. Ayo do mangkat. Mangkat nanti. Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, Mer. Kowe iki ya ngapa mbok kok ning kono kuwi? Ngenteni kowe. Apa kene siap mangkat dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawa gandrung tara nggih pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Si Adi wis rawuh ana ing negara Ndarawati ya merga saka mangiraku sembadra ingkang kaboyong dening Kaka Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur Purwamadya wusanane samendhang ora ning ngarempit ya mong Si Adi ingkang tak aturi supaya sowan ana ing negara Ndarawati jejaga mbok menawa ana payo katemping samirana Kresna kakangku. Kula ingkang sowan wa. Durung titi wancine Abimanyu kudu bali marang panguwasaning Gusti Sumitra wonten dawuh. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana coba to jajal lomben ana banyu sendang kae supaya ora katon salit si Abimanyu ngestaken dawuh. Koko Prabu sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu kula sampun lirwa kacariyos Kakang Semar sumusul dhateng kula matur bilih Abimanyu pejah iya Koko Prabu tok tangisana wis ora ana gunane wong Abimanyu wis tekaning pati ngibarate luhmu nganti dadi getih ora bakal iso urip meneh menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarepane dirukti dening Sumitra Janaka Ngapa to kowe iki ngapa ya? Kowe iki ngapa kowe iki? Wong sedhek dituthuk. Ndara Kresna paring dawuh nek wis diungguli kembang bola-bali ora urip. Nangis pilek. Kira nek nangis bul pilek. Koko Prabu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisana tanpa guna.
Ya mong saiki kewajibaning wong lanang aku tak takon karo kowe coba Wangsulana. Yen bojone diarah karo wong, mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusui bondo donyane. Yen dirusui bondo donyane ora nesu, dirusui bojone. Yen dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro. Kuwi mesti tekaning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kaka Prabu Mandura. Jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosik janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk ki ya ngapa nyuwuk barang ki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca wonten dawuh. Pamanmu awat-awatana Sendika. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika duh harining Sunawrekudara. Mbadra ana dawuh napa sinuwun? Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjalukku lawan Kaka Prabu Baladewa dipinangkani. Ora ketang sedhela tak suwun lerma ning negara Ngastina supaya mimbuhi marang kekuataning wong Ngastina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening Atmajamu. Iya Kakang Prabu, aku mengkari manut. Sembadra ngapano ning taman kono? Ora ketang sedhela lenggah ning kene kok tak boyo ning Mandura. Kakang Baladewa, aku manut Kakang. Kaya Janaka dasar kepara nyata. Lho Yayi, Siadi ora basa arepun Kakang ora nganggo tata krama. Janaka aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungkak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Siadi kuwi kalah tuwa. Siadi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhoane menungsa Ngastina. Apa tumon ing atase Nalindra-gung Binathara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura. Mentala misahke katresnane adine dhewe. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak udung sapa ora menehke bojoku. Ayo sapa sing kepengin tanding karo Janaka? Adalah. Wah, adalah. Ayo, sapa wae? Jagat Dewa Batara. Eneng sing wani, nggih Den nggih. Iya. Madhake apa ming disumbari rondaraku. Ayo sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok melayu sipat kuping. Petra, Nun. Sembadra menyang endi bendaramu? Kula ceke. Teng taman negara Ngastina. Ning taman. Nggih. Pripun? Bendaramu aturana tindak mrene. Semeng mriku pripun? Aja. Kok aja? Mengko ndak tempuk.
Oh iya, Ding. Sadar aku lagian. Ndara, apa Petro? mboten sang mlebet taman. Lah piye? Disusul garwane. Aku wis ra duwe bojo. Lah Ndara Janaka, Anake cilik malah ditinggal lunga. Tanggung jawabe wong lanang kepiye? nggih. Lah iya. Tiwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati. Nggih, nek dipikir ya ngoten niku. Iya. Wong duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak. Oh nggih. Kula niku karo bojoku ora tau kok kula niku sia-sia. Tresna banget. Upama lho niki. Upama lho niki mung crita to mbane wong ra omong gitu. Iya. Mun sampeyan niku kali kula niku wah. Ndara Abimanyu niku sampeyan niku ora perlu gendong, ora perlu meneng-neng, ora perlu ngateni popok. Kula sing ngateni popok, kula sing gendong. Kabeh pekerjaan rumah kula sing ngrampungke. Lah ya ngono kuwi bojo sing tak karepake. Nggih. Mane bagus ning gerus. Iya. Ning Ndara Janaka niku tresna sampeyan karo sampeyan niku tresna banget Ndara Janaka asli. Nika bojo sing ngasing tresna karo wong wadon. Kowe mau omongan apa, Petro? Boten omong napa-napa. Padake aku ora krungu. Engko teng rika engko kelire kosong. Ora apa-apa. Sembodra, Apa? ayo bali. Nek durung kersa kondur ya ora sah bali sik. Ora, aku wis kleru ayo bali Sembodra. Wes ra sido, ra sido. Pripun Sembodra punisa teng negara Ngastina? Kula mireng kabar nek para Sembodra Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten Koko Prabu. Kula wis nyandang cara manten, kula dijawabke karo Mbok Mbodra. Dijawabke karo Mbok Mbodra Prabu. Putra, kula usik. Nggih, pun mboten kuat nih. Oh, kula pengen rabi. Yo. Ning sawangen. Sembodra jane wis tekan negara Ngastina. Abimanyu wis tekan ning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul ning negara Ngastina. Lah, gagal maning son. Gagal maning son. Ora buktasaken nrebataken Wara Sembodra, kula kepengin jawab karo swara. Hei, Janaka! Janaka adikku mbok gawe endi Janaka? Nyono babar pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pangandika paduka repa dhateng raying Dwarawati supados kula
maringaken napa nyaosaken dhateng pun Sembadra. Lah kok jebul mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun kados pundi? Yo, pancen tak jarak. Mergo aku tinengesan ing Siburesawa. Nggone gandrung-gandrung kapirangku lawan para Sembadra. Mula niatku iki aja tak anggap ala, ning niatku kuwi petungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun priksa. Sembadra iki tadi bojone Janaka ki ngros atine. Janaka ki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka ora tau sapa ning Kasatriyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembadra tansah purih ana negara Indrawati. Mula tinimbangane para Sembadra ki lara ati, timbangane para Sembadra ki tansah kagol-kagelan atine. Rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa ning tentrem atine. Mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingin saged mangertosi mukti lan maremipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimakaken menawi jenengan niku Kanjeng Prabu meksa dhateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra lan Burisrawa menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya men, kowe. Gati. Wong liwat, bengok-bengok ora. Deg-degan. Itu Petruk ngomong to, Mbok? Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadak liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembadra tak jaluk. Menawi mboten maringaken, ora tas malah tak putung. Ora ana tak beting kadang taruna karo kadang reja. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Masane anggap kaya menang-menang ade. Pokoke dhe bojo arep dijaluk sing wedok karepe piye? Terus Den, mutar. Eleke ora. Dadamu iki dadane. Oh, kampungmu kapan kowe? Anggepe sapenake dhewe ora. Sapa-sapa arep dikalake, sapa arep dikalake. Apa rumahmu Werkudara wedi karo sampean? Ngono. Pakartimu sing kaya ngene iki, Ndara Abimanyu sing bocah iku kesempet ing Aradan. Paham? Sing kenceng, Den. Ayo, mutar kowe. Anggepe apa? Lho Den, mesake. Niki keng neraka. Kadang werda. Mencla-mencele. Hei. Ana adine. Sopo? Iya. Mundur. Dara. Apa? Diluari. Ayo rasa megan aku. Rasa megan. Oksigen mau piye? Wus. Ra kena. Asu apa itu? Werkudara diculke. Wah, mati ya. Werkudara. Wah, molong gantang pun Kakang tanpa dinawi wektu ditendhangi sapenake dhewe. Upama dudu Baladewa tekaning pati ki mau. Ben. Rasake. Kapok ora? Ya, aku kapok. Pak Prabu dos pundi? Menapa Mas tasih badhe misaken Sembadra Janaka? Ora. Abimanyu anggenipun panjenengan bucal wonten telenging wana nalika semanten ngantos dumugi ning pejah. Lho. Abimanyu mati, nanging samangke sampun gesang malih.
amargi ku wong kuli Sekar Wijaya Kusuma. Waduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kulawarga Madukara. Sembadra, Janaka Abimanyu calon ngapura, aku calon ngapura. Waduh, mati aku. Wedan, lho. Kaya menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok bola-bali ora dibukake. Petro iku gerbang negara kaya dinep kuwi lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibuka regole iki tak keplak sirahmu kowe. Yang ajeng mlebet sinten? Aku. Wah, nggih monggo. Nggo. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora Bu Mandura arep mlebu dibukake. Mengke mateni wong mleh. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun, ora caturan. Wis bacut nesu e. Janaka Sembadra calung ngapura. Yo ngestoke dawuh Burisrawa ora gelem bali sak Korawamu gawe sungsang bawana balik. Werkudara Sembadra tak peki. Sembadra tak peki cah bagus. Arsa madangi jagat tuk munguk-munguk paneng sak pucaking wuger marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah pun paripurna purwa madya wusana mboten wonten alangan sedaya lancar rancak ngantos paripurna nggih Den. Yo dalam paning ringgit purwa menika sayekti minarya Karca Benggala ingkang sae monggo sageta kinarya sanguangipun napaki jantraning gesang ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Yo Semar Sura Sudra Jani ingkang ret Suwah brasta kaping olah Darmastuti rahing samya makarya rayung samya pinanggih. Kula sak rencang ndedonga muga-muga laring dipun supitaken sageta dados laring ingkang saleh lan tansah saged mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh Ndara.